Berarti mulai 2005 2030 praktik-praktik suap korupsi ini mboten teng kepolisian mawon sedaya gitu nggih. Nggih sedaya niku sampun mboten mantun. Dan saniki pun mulai ketinggalan, Mbak. Tiang-tiang ngono Kapolres dicopoti Surabaya sing macem-macem ngoten niku. Nggih, riyen kan mboten enten. Nggih. Saniki mun bahkan niku mun terlihat. Nggih. Oh. Mandike 2020 nggih. Nggih. Monggo Mas saderenge Mas Indra nggih titipan pertanyaan kok dipinani kan nggih niki Lurah niku kan enten panggenan namanya Kesongo, Mbak. Niku kok saged meledak kados napa ngedalaken swara lumpur ngoten niku pripun, Mbak? Terus Anda GIP napa pripun ngoten niku? Oh nggih niku zaman rumiyin Bapak niku yang Mbak Ye nggak ada tiang niku boten kersa bapake. Terus berturut-turut sempat kepanggil bilang matur suwun kepanggil niku bapak niku ngaji sapa. Lah santri ku nembe kepanggil diakene kan ngaten-ngaten secara simpel mawon. Niku diakoni niku putrane tapi niku putra niku asmane Joko Ngimplung wujude ula. Lah niku piyambake mesanggrah wonten Kesongo, kasebut Kesongo niku enten bocah angon cacahe sedoso sing saged mlebet pikantuk niku 9. Sing setunggal iki to nginggil kalih nangis kalih njekta jaman niku nggih garit to pecut digedhog-gedhoke lan niku medal darahe. Terus guru wau ngingkeng piyambake mlayu konco teng dalem namine dusun Pakuwong. Sanjang tiyang kampung begitu iku mun mboten nenten terus disebut Kesongo. Nggih. Lah niku tanda-tanda medal lumpur ping kalih sakmenika sing rumiyin niku sing saged mlebet ditulungi setunggal sing 18 niku mboten saged dipundhut ilang. Lah niki malih wingi mekaten. Lah niku lebete niku pun growong amarga niku perjanjiane pun titi mangsa sing kalih bapake rumiyin Aji Soko kalih Joko Ngimplung. Badhe disuwun pundhut. Tapi mungkin berpotensi bahaya atau mboten niku, Pak? Amit sewu nggih bahaya Bapak niku lumpure mboten iso mandheg. Tapi kados lapindo niku saged napa, Mbak? Nggih saged. Tapi niku alami Bapak. Alami. Nggih, soalnya mau ditarik. Bukan kesalahan manusia. Ya? Bukan. Tapi di sebelah niku kathah pemukiman penduduk apa mboten, Mbak? Kathah. Kathah. Niku sak karepe piyambak nggih, mboten saged diteni pasulan napa kan mboten nggih, mboten. Oke. Terus mungkin tak berani dilaksanakan sekedar mau nggih Kak ini. Nanti tanyanya sebentar aja. Semalam sebelah. Ini Mbak, terkait pesugihan Mbak, kadang-kadang kita gini dusun gitu, ojo lewat tuh sawah wong kuwi, ojo lewat kok mulai tegali wong kuwi mungkin di pesugihan. Nah ini barang cukup terongnya langsung ke rumah kesambet tapi bagi karangoni, nah waktu itu kuatah Mbak. Nah itu pripun enten penangkali antisipasi ini napa mboten? Nggih, amit sewu menika wonten Bapak. Bilih mangke badhe liwat tegiran Bapak kala sing srati intine enten tujuan boten sekeca lah. Niku disebut asmane. Contohnya pripun Mbak? Contohnya Pak Indra nggak di Tegalan, nggak yang lewat niku kedadosan sing boten-boten lah mangke sing liwat amit sewu Pak Indra. Kula derek langkung wonten tegilane pun boten napa-napa. Aman Mbak? Aman. Oh, tenang berarti. Ajeng murid tanduran dipundhut boten napa-napa. Oke, Mas Indra, monggo dilanjutkan. Mbak niki kula badhe mangsuli malih terkait lumpur dek wau.
Lapindo ini kan sampun mulai tahun 2006 nah terus saniki kan dereng saged mampes sampun di wonten ahli-ahli didegaken teng Sidoarjo nggih boten saged. Kula badhe nyuwun pandangane Mbah Gareng tentang niku enten unsur gaib napa mboten Pak unsur lumpur Lapindo niku. Nek lumpur Lapindo nek unsur gaib wonten Bapak. Cuma nek ditanggulangi mboten saged nek kagem kula permisi penggalih di kepercayaan. Niku sing salebete bumi niku enten namine nek kula nggih kula mirsani rupane abrit. Niku pun miring dados megang. Mboten iso ditanggulangi. Sing salebete bumi. Jadi dataran utawi tanah sing ngandhap niku pun oleh karana niku sing keindahan alam niku sedaya niku pun ajeng kelas. Namanya nek kula kerak bumi rupane abang teng jero mriku. Teng jero lemah datar sak ngisor niku pun banyu. Kerak bumi meneh. Nggih. Berarti intine ndamel cara napa mawon mboten saged mampet banget. Amin sewu para bapak sedulur nek mirsani kawontenan sing wonten pundhut mboten iso soalnya pun bosat pamit griyane pondasine pun pedhot. Niki nggih wonten malih tiyang sepuh kados panjenengan nggih masalah Lapindo niku terus kan wonten harta karun sing tersimpan ten gini lokasi lumpur niku terus benjing niki termasuk lumpur ini kan awal akan munculnya harta karun yang terpendam. Nah niku menurut Mbak Gareng pripun harus napa mboten Pak? Amin sewu nek harta karun sing wonten mriku Bapak diarani wonten nggih wonten nek prisipula mboten sewa niku wonten niku nek saged manfaatno medal lumpur nggih termasuk niku kenging dihasil nek mboten kan mboten iso nek harta karun sing sak tenane gedhe awit mboten niku nek harta karun niku peninggalan zaman kerajaan enten niku mboten teng mriku nggih pundi bekas kerajaan dan niku wonten peninggalan sing berharga. Ya niki terkait kali harta karun leluhur Mbak. Dan ini kan kata yang sepah niku nek Kanjeng nek ngendikan bahwa banyak harta-harta niki leluhur nek tersembunyi, tersimpan secara gaib. Nah niku harta niku berupa materi napa berupa napa Mbak niku tersimpan secara gaib niku Mbak. Nggih niku amit saya Mas kerajaan sedaya wonten Bapak. Soalnya zaman kerajaan saat menika tiyang niku palak botone niku mboten kenek digantes. Ajeng sauripe tiyang niku siap. Tiyang panjang yang rumiyin ngendikan langsung kedadosan sakala zaman kerajaan niku. Mila harta sing disimpan niku pun dilenggahi gaib sing akeh di kerajaan kala wau benjing titi mangsa titi wanci ajeng diaturke sedaya tiyang sing saged mersani tayut kok sinten-sinten monggo lah nek saged monggo. Berarti intinya genten-genten harta leluhur niku saged muncul malih Mbak. Saged. Nek kula yakin saged. Tapi enten srana syarat duka niku sing percayaan, duka kenging napa monggo lah saged spiritual. Upami sing Islam ngagem catet nang Fatihah mboten amit sewu sedulur saged iki. Tapi enten linambaran rasa kapercayaan terus enten lampahan yang Jawa namine talak blotok utawa bentur. Supados mengke enten penunggu atau penghuni niku yang ngadepi. Nek mboten wonten amit mboten kuat. Berarti mang benjing niku nek saged mendedarkan niku tiang-tiang wis sampun rinuwuh ya Mbak. Nggih. Matur suwun. Leres. Keteng-keteng tasik dangu napa mboten Mbah niku medali harta Nusantara. Mboten sak menika ugi nek enten sing ngendikake ngoten saged munggul. Nggih saged. Wonten niku. Wadah begitu sian nggih.